Slendro, Mas. Ayo, coba walang kekeke. Nggih nyegerke swasana men genti rasa slendro lho. Ayo. Yen pelok terus ndak ora kaya wayang ya. Ayo. Coba diaturake ya karo sing tlentem ben madhep ngarep no. Ora mung nyawang bojone, ayo. Wong biasane iki bengak-bengok njaraki winong kok saiki meneng ae. Ah, bengi iki rasane suwi men ya. Mergo trompete kalah gedhe karo sore mau. Apik iki. Monggo walang kekekipun Cak Bagus, yo. Untuk Pak Haji Gareng Semarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Yoyo. Pripun mirsani kawontenaning ratri menika? Sedaya para warga dipun remenaken penggalihipun merga sedekahe Bapak Fauzi. Nggih. Ning blakan sebagai manusia, Mas. Nggih. Niki wau kula nggih rada grogi kula. Perkarane? Nggih mergo sering ditimbali piyai-piyai ning mlebu wilayah panggonan kaya ngeten iki lagi sepisan iki, Mas. Jenengan nuwun sewu lak nggih sampun berpredikat haji, mestine lak ya nggoni ya nggen ngene iki no. Nggih. Nggih nek wong jenenge menungsa niku kandel tipis percaya dirinya. Nggih. Kadang nggih pede, kadang nggih ngedrop. Ose upamane jenengan ngedrop ki tak anggap salah. Sebabe mergane nuwun sewu karo panitia wis dilunasi sore mau. Justru niku. Kok iso? Mergo pun lunas niku rada goyah kula. Mergo wong niku yen pun disembadani nggih kudu sembodo nyambut gawene. Hake wis ditampa, kewajibane ya kudu ditindakake. Nggih ning wong kula niku saking omah budal bismillah nawaitune ibadah. Dadi nggih napa mawon yang terjadi saya syukuri, saya jalani. Leres. Yen jenengan bekerja niku niate ngibadah niku bener, mergo pangandikane para pinter bekerja itu adalah ibadah, dene rejeki itu adalah jatah. Insyaallah uripe barokah ngoten. Amin. Nggih. Ning kula nate protes, Mas. Pripun? Dadi wong gesang teng donya niku miturut kula sing disebut takdir niku nggih kelahiran dan kematian. Kok saged? Nek yen bab rejeki niku nasib. Dadi enten to wong wong ora gelem nyambut gawe, terus kahanane ora ana apa-apa, terus berdalih iki takdirku, kuwi keliru. Kuwi nasibmu, mergo nasibmu sing gawe ya kowe dhewe. Nggih. Ngoten lho, Mas. Mula nuwun sewu, Tuhan tidak akan merubah nasib manusia ketika manusia itu sendiri tidak merubahnya. Niku sing kula karepke. Nggih, ngoten niku. Mula kula rewangi kaya ngeten iki nggih ngrubah nasib kula. Lah nggih kula gumun ing atase pun haji, nyatane putrane ya wis mentas kabeh, wis palakrama kabeh. Kabeh do dandan cantik ganteng, jenengan kok diclorengi raine iki ngopo? Apa gunanya ganteng, apa gunanya cantik kalau tidak pakai rezeki? Sing penting niku sama dengannya, Mas, sama dengannya yang didapat rezeki yang halal. Amin. Lho ngeten iki, lho wong ajeng ngarani napa mon terserah. Rezeki niku nggih nuwun sewu nggih, Mas. Nggih. Apapun profesimu, tekunilah dan syukurilah. Paling tidak, walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak kamu akan mengerti arti hidup di dunia ini. Betul, nggih. Aku jane wis sak level lho karo Pak Ustad ki. Kowe iki aja gleleng. Sak sampeyan sak aku iso sak level karo Pak Fauzi iki lho. Lho, lho kok sik to. Guru ki ora kudu mulang ning papan panggonan kelas utawa madrasah ngono ki ora. Neng omah ku ya guru, Mas. Kok iso ning omah guru? Loh, guru tumraping keluarga khususe anak-anak. Nggih. Ora usah apa kuwi ngekeki piwulang kono, ngekeki contoh sing apik kuwi ya guru. Betul, nggih. Aku ki mbuh aku ki ngene iki. Aku anggere wis lunas tas-tas ngono, Mas. Aku wis apal angger piyai cerdas kaya sampean ngono kuwi mesti wah mesti njaluk taun ngarep ditanggap meneh kuwi mesti ora. Lho aku ora njaluk ya cuma mengharap. Yen lho yen njaluk ki ana anu lho Mas, ana lagune pemaksaan njaluk, pemaksaane yen mengharap ki ora meksa. Oh, nggih. Iki nuwun sewu iki iki omong karo wong pinter iki kudu rada cerdas sithik. Jadi sampean berharap mawon, ora njaluk. Nggih. Nuwun sewu pamane kok njur taun ngarep niki Pak Ustad Fauzi lali kesupen mboten wayangan, lajeng kula njaluk Pak monggo wayangan, terus wayangan tenan, sampean ra melu sok mergo aku njaluk kuwi. Sik to, Pak Ustad ki lak kagungan garwa. Nggih, Budini. Garwa kuwi mung tugase ngelingke sing kakung, yen sing kakung lali, garwane sing ngelingke. Kok terus nyampluk karo Budini iki piye? Witekno. Mosok Pak Ustad ngundang kok aku ora katut. Ning wau Budini sampun paring dawuh tenang mawon Mas Gareng. Insyaallah setiap tahun tetep wayangan, ning nuwun sewu wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih nyuwun pangapunten Pak Ustad. Miturut dawuhipun para pinisepuh wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Waduh. Apa kowe iki terus dewani udan apa piye ora? Ha itekno ana wong nganggur ra mbok jak kok. Nggih. Aku ki siji sing tak pikir. Napa? Dadi ki tembung salah ning kaprah mula aku ya iki ana istilah milad. Leres. Nadyan artine ya ulang tahun ning jane ulang tahun ki salah kaprah. Kok saged? Ulang tahun lho, tahun kok diulangi lah umure ora mudak-mudak to, Mas. Oh. Sing bener ulang tanggal dan bulan. Sing diulangi tanggal lan bulane yen taune mudak. Oh, ning kuwi salah kaprah. Salah kaprah. Lah terus ana sing nyebut singkat padat HUT. HUT ki apa? Hari ulang tahun. Nah, kuwi cekakane cah PAUD. Bose wong asline ya ngono kuwi yen sampean piye? Yen aku ki ya dipaske karo keadaane HUT. H itu hanya diperingati 1 tahun sekali. Cocok. Mergo yen 5 dina pisan kuwi weton. Wah iya. Sepasaran. Ya. Terus U. Oh, iki kudu diperhatikan. U, umurnya bisa bertambah tapi juga bisa berkurang tergantung objek yang diulang tahuni. Wah iya. Tegese piye kuwi? Yen benda mati tak bernyawa itu bertambah umurnya, tapi benda yang bernyawa kaya manusia ini umurnya berkurang mergo masing-masing orang punya takdir umur sendiri-sendiri. Wah iya nggih. Terakhir T. Tetap harus disyukuri apa yang terjadi karena itu nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Lho iki religi iki. Aduh. Mboten ngoten, sejatosipun ingkang salah kaprah niku mboten namung ulang tahun. Kathah jane. Nun sewu, kados tembung lomba panjat pinang niku janjane salah kaprah. Mila menawi Agustusan sak menika dening MUI panjat pinang niku tidak boleh, itu salah. Kok salah ngono? Sing bener niku pinang panjat. Dadi wong wedok ki dipinang dhisik lagi di ngoten niku. Sik. Pertanyaane, pinang kuwi tegese apa? Dipinangi ya tegese dipek. Dipek kuwi resmi apa ora? Ya mestine resmi no. Oh, mergo saiki akeh sing palsu e. Waduh. Iya, Yuswane Bapak Fauji ke 49. Ini 49 menandakan beliau itu mau menginjak ke umur 50 utawa basa Jawane 50. Beliau itu malah disiki 50, yen cara biyen ana sing ngarteke 50. 50 kuwi senenga keton. Keton kuwi nganggo peci, peci kuwi apa kuwi pakaian atau untuk alat sembahyang. Dadi umur 50 kudu seneng keton, seneng ibadah, salat. Beda yen kaya aku wis 60. Maknane 60? Sejatine wis cedhak. Amin. Loh, aku ora, wong kuwi takdir Gusti Allah kok, Mas. Iya. Tetep saya syukuri dan saya mempersiapkan diri. Nggih, ning ya tetep jenengan kula dongake panjang yuswa. Amin. Umure dawa. Amin ya Allah. Dadi esuk upamane wong sak donya ki wis entek, sampeyan urip dhewe. Ah. Jare pengen panjang yuswa. Mone ngono kebangetan kuwi. Pokoke nek aku urip dhewe ketil-ketil arep jajan kopi ning ndi? Wong sing dodol ya wis mati. Ha iya, sak madya. Ning umur beliau 49. Nggih. 4 itu 4 bidang yang beliau jalani. Lah iki. Yang loh, beliau menjalankan 4 bidang. Apa saja? Agama, sosial, ekonomi dan budaya. Wah, iki. Iki sing marai larang ya iki, Gareng. Ayo. Larang piye, wis mbok kethok barang kok. Ora tak kethok. Tak longi. Iki 9. 9. 9 itu doa kita bersama untuk beliau. Semoga bisa lancar semuanya. Amin. Nah. Sik, gandeng jenengan pinter menerjemahkan. Sakniki per huruf nenggih Ustadz Fauzi. Fauzi. Mas. Yen sampean iso tegese sampean pancen dagelan peng-pengan pinter tenan. Mas. Napa? Asma kinarya japa. Biyen tiyang sepuhipun Ustadz Fauzi le jenengke kuwi nganggo mikir. Jenenge dawa apik kok mung Fauzi tok. Ya kabeh. Takon wong pinter ki kabeh. Weh lah, malah nantang. Bapak Fauzi Wahyu Muntoro. Ayo kowe. Gandeng iki dawa aja per huruf, suku kata. Kowe golek ngirit lek ngono kuwi. Ngirit apa, saiki bayare tol ya padha wae kok. Wah iya. Iki per suku kata. Fa. Fa. Familiar beliau. Mudah bergaul karena beliau berpedoman banyak teman banyak rezeki. Ya. Aja marem sik. Kedua U. Usianya 49 tahun saat ini. Ya kabeh ngerti bab kuwi. Lah kowe ora tak cethake dadak baleni. Z. Z I. Zikir, wirid, ibadah itu yang diutamakan. Wah, elok tenan, Gareng, elok tenan. Ambuh aku. Ini dalam rangka golek tambahan ngene. Nah. Ayo. Aja seneng dhisik, isih enek bacute. Mun. Wahyu. Wahyu. Wah. Wah. Wah, iki saka tembung wahid. Wahid nomor satu yang diutamakan dalam hidup beliau adalah ibadah. Ya. Yu. Yu ki yuswa tambah, mula pengalaman beliau juga bertambah. Mun. Ah, iki. Aku angger tekan mun ki bingung aku. Mun iki mergo tanggaku wis lunga suwe iki. Jenenge sapa? Ha, Munjainah. Munjainah. Mun ki ah iki. Mun ki mundhut tontonan wayang kulit rikala ulang tahun. Ora mundhut ya, nanggap. Beda lek mundhut ki tuku. Sik to, kok sik to. Lek kepengin iki lak ya nganggo donga to, donga ki njaluke iki nyuwune nang sapa? Gusti Allah. Lah iya, mundhut ning Gusti Allah. Oh iya. Gandeng kowe kancaku ya wis aku manut. Ora nggih. Ora kancamu apa mbok jak kowe. Lah iya. To. Ha, tata gelar wayang kulit menika kanthi dalang Ki Cahya Kunkini, eh, sapa jenengmu? Kun tadi tak keprok kowe ora. Lho, kini apa tadi? Tadi. Oh, kun tadi. Manggep Sukini arep kowe ora. Cahya Kuntadi. Terakhir ro. Ro ki rasa beliau kurang marem yen ora nganggo gareng saka Semarang. Kaya meso katut gumun aku Wah. Kiai nek pintere kaya ngono. Walah, pintere kok ngene wae mbok apusi kok. Mboten, Bapak Ustaz Fauzi, yektosipun dalu menika estu jujur Pak Gareng menika yektosipun badhe prei, badhe istirahat karena benjang menika badhe akekoan putunipun kakung. Pangestunipun. Ning kok bengi iki tetep mangkat sebabe apa? Ya nggo ragat akekoan kuwi kok. Ya wong ngene lho, Mas, aku ki jroning melaksanakan gareng ki kejaba ora munafik. Tetep mencari nafkah. Tapi seperti beliau, kecuali mencari nafkah juga beribadah. Leres. Saya berusaha menggembirakan orang lain. Ingat, orang yang paling bahagia di dunia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Jadi ngene ra masalah sesuk akekoan. Mau awan wis digawe mumet tok. Lah ngopo? Bagi daging ning masjid ki. Oh, sampean takmir ya? Ya alhamdulillah dipercaya ketua takmir. Waduh, pusing aku. Sebabe napa? Piye to? Idul Adha dina apa? Jumat. Jumat. Rebo ki lagi entuk sapi siji, wedhuse 7. Padahal jamaah nggonku ki akeh, mumet, Mas. Wis pengurus takon donga kabeh, takon wiritan. Terus? Lho, wiritan iki lho kok mburiku ki lho wiritane iki malah neko-neko. Piye? Wedhus sapi, wedhus sapi, wedhus sapi. Ku yo ndonga lho. Malah mandi. Lah iya. Lah kok alhamdulillah hari hanya bisa mendapatkan 4 sapi 25 ekor kambing. 4 sapi salah satunya sumbangan dari Gareng Semarang. Eh, kowe ora ngerti yen aku bar mantu to? Ora, aku iki gur takon ngono lho. Takon apa Lah lek ngarani? Mantu hubungane apa? Wong akeh-akeh kowe lek mantu malah bathi ngono kowe. Bathi apa? Yen bathi ora tak rewangi bar mantu terus gareng. Bathi dulur tegese. Nah, ora masalah, kabeh iki kanggo keluarga. Kaya beliau ini malah lebih luas. Beliau nanggap wayang ora mung kanggo diri pribadi, ora mung kanggo keluarga, uga kanggo masyarakat sekitar sini. Nggih, luar Ini yang biasa. luar biasa. Kula selani nggih, Mas Gareng. Nggih. Napa Gandeng sok? Menika dawuhipun saking Bapak Ustadz Fauzi dipun kathai tembang-tembang religi. Lah niki seneng kula. Ah, nggih. Kula religine isone sing lawas-lawas tok. Nggih. Dadi religi kula weton riyin sing didamel karena dulu itu tidak seperti ini, religinya itu lebih apa ya, lebih terselubung. Oh, ngaten. Kaya enten to riyin nganggene santiswaran. Upamane. Kalau dulu itu siar agama pakai santiswaran, tidak seperti sekarang hadroh gitu ndak. Aja, ha nika. Aja nyembah kayu watu, nyembah Kang Maha Suci. Kayu watu iku papaning brahala setan. Pri-prayangan nuntun mring neraka jahanam, nyembah Pangeran to kang peparing nugraha. Duh Gusti ingkang mulya, Pangeran Maha Kawasa, paring sandang paring buka nuntun marang swarga loka. Nadyan tembang Jawa ning ya kuwi amar makruf nahi mungkar lho kuwi. Nggih, ning pancen kala rumiyin tidak terbuka seperti sekarang. Jadi penyebutannya pun masih samar-samar. Karena memang zaman dulu lain dengan zaman sekarang. Leres. Ngoten, yen sakniki kula kalah kalih cah nom-nom ngeten iki. Lah sakniki kalih ngaturaken hiburan ugi kaliyan ndongaaken Bapak Fauzi lan sedaya para rawuh ingkang kepareng nenggani dalu menika. Ngaten, Mas. Mugi-mugi Bapak Fauzi lan sedaya para lenggah tansah pinaringan sehat lan ugi putra-putrinipun soleh lan solehah. Amin amin ya Allah. Amin. Tembangipun utawi lagunipun Alamate Anak Soleh nggih Pak Gareng. Alamate Anak Soleh niku teng Karangayu Semarang cedhak Simpang 5 mriku. Kok ngono? Anake soleh niku manggone teng mriku. Tak kira ning Kediri ora. Mboten pindah. Nyuwun dumateng Ibu Ustazah Sukesi Rahayu. Oh iya. Nggih, nggih. Nggih, Sobi, nggih diaturake. Nggih. Nggih. Assalamualaikum ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahyo Kuntadi. Lah nggih. Umi Abi. Lek ning panggung kene mesra to. Lek pas ning omah tur ora duwe dhuwit nyeluk aku ora abi ning babi. Kowe ngundang bojomu mau Umi. Umi. Aku ngundang bojoku ning omah Ubi. Ubi panganan. Oh lho bojoku gedhi. Oh iya. Lemu kok. Aja sia-sia. Ora sia-sia wong sing tak gunake kok sia-sia. Waduh. Ayo. Monggo Bu Sukesi kangge panglipur pencerahan untuk sedaya ingkang kepareng rawuh lumantar Alamate Anak Soleh. Mangga. Alamate Anak Soleh iku papat, badane mukmin anut ing syariat. Kang dingin lisane alus ngendikane, kapindo mulyaken ing wong tuwane. Jawab ora ngawulane, kaping papat ngamal anut ing elmune, dadi tanggung jawab ora ngawulane. Iku saking ulama awit pitutur alamate bocah dadi jujur. Iku saking ulama awit pitutur alamate bocah dadi jujur. Muga-muga kita bisa nglangkai donya akhirat panemu ilahi. Muga-muga kita bisa nglangkai donya akhirat panemu ilahi. Amira Mendunia bersama Bapak Ustaz Fauzi. Alamate anak soleh iku papat, badane mukmin anut ing syariat, kang dihin lisane alus ngendikane, kapindo mulyaken ing wong tuwane. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi ya Sayyidati Atayati Kaping telu asih ikut cah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu asih ikut cah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping papat ngamal anut ing elmune, dadi tanggung jawab ora ngawulane. Kaping papat ngamal anut ing elmune, dadi tanggung jawab ora ngawulane. Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah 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 dadi becik. Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur. Muga-muga kita bisa nglangkai donya akhirat tanemu ilahi. Muga-muga kita bisa nglangkai donya akhirat tanemu ilahi. Matur sembah nuwun. Bu Kesi matur dhisik karo Bapak Ustaz Fauzi mliginipun dumateng Ibu Dini. Ha. Panjenengane sing rasan-rasan ana dalem pamane wayangan piye Pak? Akhire kasembatan ya Bu Dini kuwi. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu niki kula sak kanca sampun dipun timbali nglipur keluarga besar Samira Group mriki kalian Bapak Ustadz Fauzi lan Umi Dini. Terima kasih, Umi, secara tidak sengaja. Bulan Januari kemarin saya umroh bersama Mitra Samira dan saya bertemu penjenengan di Madinah. Kita foto bersama. Alhamdulillah, malam hari ini adalah malam beruntung bagi kami semua, khususnya saya dan suami saya, Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Terima Ngapunten kasih. Dumateng Bu Dini, menawi bojo kula sok kenal. Nggih. Loh, tenan kok. Tenan ya, Bu, ya? Tenan, iku mbiyen pas Januari kalau nggak salah ambasadornya siapa itu? Citra Kirana. Aku ketemu, salaman, foto pas neng gone iku lho, Pak, kebun kurma. Oh iya. Jadi memang luar biasa jamaah Samira itu memang mendunia. Saya menyaksikan sendiri. Khususnya kemarin saya ikut travelnya agennya Mbak itu loh. Mbak Sulis. Mbak Sulis. Nggih. Mbak Nuri, Mbak Mbak Nuri, terima Nuri. kasih, Mbak Nuri. Tak kira Besok Sulis. lagi, Mbak, ya. Nggih, tak kira Sulis Eva kudu. Nggih. Tur kompak iki paguyubane awake dhewe lak Madangkara. Madangkara. Bertemu, bergabung bersama Samira mendunia. Cocok. Lah iya. Cuman kurang satu, Pak Dalang. Napa? Ini kan birunya Madangkara sama birunya Samira itu berbeda ternyata warnanya. Tadi tak pas-paske loh, Bu Dini, ternyata beda. Siapa tahu nanti disponsori Samira beli beskap. Oh. Ngapunten, Bu Dini, senimane ketok lek kere lek iki. Bapak Fauzi, selamat ulang tahun. Piye, Pak Gareng? Anu, arep ngemis kowe kok melipir. Mboten, dadi dalu niki kula sangat napa nggih bangga sangat. Bangga. Bangga. Bangga karo bangga beda, rek. Lah iya, seneng. Atase Samira aja nggih, Samira mawon kersa nanggap wayang, nguri-nguri kabudayan lumantar Bapak Fauzi ingkang dalu niki ambal warsa ingkang 39 tahun. Eh, 49. Kula nemke, Pak. Lho, bene. Iya, ya betul. Sengaja kula. Iya. Jadi walaupun 49 yang kelihatan 39 dari sini, Pak Fauzi. Pokoke Kes iki endang menangan banget. Loh, Pak Fauzi tertawa loh beliaunya. Nggih, Pak Fauzi. Eh, kenapa beliau malam hari ini kok nanggap wayang? Sebabnya? Bahwasanya seni wayang itu memang dulu dipopulerkan oleh para wali. Betul. Dan untuk sampiran siar agama Islam. Betul. Jadi kalau kamu melihat dari peralatan ini aja sudah penggambaran agama Islam. Upamane? Nah, lho, kowe iki dalange ora iso nerjemahke. Oh sik to. Kok aja karo aku beda ngono lho. Ya ora beda, wong ki ndek penemu dhewe-dhewe, perkara bener iki nilaine pira terserah yang menilai. Bagi saya, aku menerangkan ini biar mudah diterima. Upamane pripun? Iki wayang kulit kenapa nganggo gawangan iki? Iki. Lho, lah kuwi cara anune lak ya nggih layare iki gen kenceng, kelire gen kuat, mula nganggo Ah, kowe gawangan. Pemikirane bergudeng ngono kuwi. Iya. Lek kowe piye? Iki lak merupakan garis. Garis. Bahwa manusia di dunia itu hidup punya garis hidup sendiri-sendiri yang namanya takdir. Wah, iya nggih. Nah, Lek terus gawangane kae kaya ngene anggit kae mlengkung ngene piye ngono kae? Endi? Kae to? Kan nek sing gawangan bunder ngono kae lho. Bahwa hidup itu tidak lurus-lurus saja di Wah, iya. dunia ini. Betul. Lah iki tak terjemahke kenapa kok wayang kulit nganggo gunungan. Heeh. Sebabnya apa? Iki bentuk tangan dikala menyatu itu tandone nyembah. Hidup di dunia harus sregep nyembah marang Gusti Allah. Wah, iya. Sing disembah sapa? Kang Maha Suci. Mula wayang kulit iki nganggo kelir putih, ngelambangkan kesucian. Heeh, warnane putih. Ewadene kowe bar nembah Kang Maha Suci bakal entuk apa? Entuk pepadang. Terus maknane? Lah ya entuk pepadang. Yen kowe butek pikiranmu, doa sembahyang kuwi engko bakal entuk pepadang. Sapa to sing kudu manembah marang Gusti Allah? Wong sing urip ning alam donya wiwit pucuk gunung nganti pinggir segara, mula nganggo debok. Debok kuwi iso urip pucuk gunung nganti pinggir segara. Wah, nggih. Wancine ngopo? Wancine rikala kentongan dituthuk, bedhug dituthuk, mula wayang iki dok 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 deng deng deng, dalang suluk kuwi minangka adan. Yen wis krungu ngono ndangake lunga masjid, wudu, suara banyu kemricik kuwi keprak. Iki. Ah, mula urip ning alam donya ibadah sadurunge kowe mlebu kotak. Iki ta? Kuburan. Sapa sing mlebu kotak? Ayo kowe barang kuwi. Iki. Ki ya. Ya ora apa-apa, wong nyatane awake dhewe bakal lak yo nglakoni Lah, gitu. Tur itu rahasia ilahi. Makanya. Awake dhewe ora ngerti mbuh sampean sing dhisik apa aku sing keri, apa aku sing keri sampean sing dhisik, lak ora ngerti ya to. Lho, kok aku budal sik? Iki urung tau tak terjemahke, apa yen wis tuwa iki kudu budal dhisik. Tegese piye? No way. Waduh. Kalau tahu kamu arti kematian atau mati, kamu tidak akan mengatakan hal itu kepadaku. Api maknanya mati? Mati kowe ngerti? M itu manusia semua mengalaminya karena itu takdir. A. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih lama. T. T ki dirungokke. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Itu kematian. Iya. Ini adalah rahasia ilahi. Nah, nggih. You know, No. smoking. Wong jare wong iki mumpung ditimbali ning tlatah sing kaya ngene pas trep yen awake dhewe ngudal-udal gap kaweruh kuwi. Nggih. Malah nun sewu, wong sing apik ki yang selalu mengingat hal kematian. Malah sing kuwi apik malahan. Betul, iki Nggih. aku iki blakan, Mas. Aku ki nul putul tentang agama. Artinya tidak seperti beliau-beliau yang fasih membaca Quran. Apa aku ora? Aku munggah haji ki mung siji sing tak pengenke. Napa? Ora ketang sejangkah uripku berubah menuju ke kebaikan. Wah, lah kuwi. Lah sing larang regane ya kuwi kok, sing apik malah kuwi. Ayo, alhamdulillah ya delala karo Gusti Allah. Aku ki iki aku lagi arep sinau ki. Aku delala mantuku sing ragil iki anu nun anu nggih pangestunipun Ustad kula pikantuk mantu seorang hafiz Al-Qur'an, Pak. Wah, lek ngono ya gathuk karo maratuwane. Oh, gathuke. Lah, mantumu lak hafiz Al-Qur'an. Ah. Lah, sampean ya padha to? Apa? Hafiz Al-Qur'an. Habis gelap terbitlah terang. Wong iki lho ora ana eleke sing tuwa sinau marang sing enom. Heeh, kebun nusu gudel ngono kae. Oh, ning nggih niki nuwun sewu, aku ora jeneng pamer. Mantuku itu karena hafiz Al-Qur'an adalah ana sing kepranan memberi beasiswa, alhamdulillah bisa masuk kedokteran sampai lulus dibiayai menjadi seorang dokter. Alhamdulillah. Itu badine wong tetekun tekun bakale tekan. Nah, iya nggih. Kowe anakku ki anakku loro karo dokter, mantuku dokter. Kowe arep lara, ayo. Oh. Ora sudi, ora. Lah kudune lek aku pama terus dadi pasiene anakmu lak mesti bayar. Sampean kan sing gratis malah. Aja nganti, aja nganti. Lah kok aja nganti? Kanca ruangku sing tak anggap kanca gratis, bahkan tak kei bonus. Alhamdulillah. Ana kriteriane. Apa? Semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Ora sudi. Enak lho. Ora moh. Oh, angger parah bonuse kendaraan roda papat. Moh, moh, moh. Mobil. Moh, moh, mobil apa? Mobil ambulan. Eh, Yo, kabeh iki lah iki jane tak kandhani, Mas, ya. Apapun itu, sebesar apapun itu, syukurilah. Hidup itu disering-sering kali kita bersyukur. Nggih, leres. Aku ki iki nuwun sewu tak omongke, aku bab basa Arab maca Quran ora teteh. Nggih. Aku ki pendak mangan. Bubar mangan dongaku, aku perdomuanku Gusti Allah kuwi Maha Tahu, Maha Mengerti. Setiap habis makan dongaku ki cara Jawa. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, matur nuwun paringi rejeki, nikmat, sehat, alhamdulillah. Titik. Nggih. Luar biasa. Lan nuwun sewu nggih, menawi ngrembak Bapak Ustadz Fauzi menika walah nuwun sewu mboten wonten telase babakan kebaikan beliau. Nggih. Nggih. Dalu menika kejawi dipun hibur mawi wayang kulit kaliyan panjenengan. Nggih. Ugi menawi wonten bejane awak Napa? menika sampun kathah wujudipun door prize utawi hadiah. Aja gelem. Lah ngopo? Kelaran kuwi. Marake lara kuwi. Kok iso marake lara? Door kuwi bahasa Inggris. Bojone apa? Indonesiane apa? Door ku ya tembak. Dorok tembak. Wah, lawang, lawang. Wah, desa banget. Wah, kulino ngrungokke lagu dangdut. Oh iya, lawang. Dor kuwi lawang. Ah. Ki lak dor pres, dor kuwi lawang, pres ki kecepit, kecepit lawang. Ben nadene kecepit ning seneng kok iki engko bakal ya. Nat, Sing entuk doorprize ki lho. Sing entuk doorprize. Duk, lambemu karo atimu ora padha. Lah, lek entuk hadiah lah ya seneng to, Rek. Ah, ora. Nggih. Oh, ning iki memang betul-betul totalitas dalam menyelenggarakan pagelaran malam hari. Ning percaya ora lokak saya kebak tenan iki kaya Pak Door prize Fauzi. lho tumpuk-tumpuk lho kuwi ana sing di oh yoga tak kira. Tak kira ku ya door prize to. Malah dibagi, nun sewu, ingkang sesen limbukan wonten, ingkang sesen goro-goro wonten. Menawi hadiah ingkang sampun cumawis rata-rata di limbukan, namun kalau hadiah umroh gratis harus tirakat dulu, prihatin dulu, melek dulu ngantek goro-goro jam 3 engko. Amin, amin. Dadi pengen umroh ya kudu rekoso, wong nyatane 30 juta ya biasanya. Nggih, kalau ini yang keluar hadiahnya ada diantaranya sulap jer. Apa? Sulap jer sing nggo nanak nasi iki lho. Magijer. Lah ya magic ki sulap. Sulap, Magic. sulap jer. Iya. Lambene tekan ndi ora kare. Nyuwun pangapunten. Monggo, Bapak, nggih. Aku Nggih. tak dikeki kok. Perangan ingkang sepisan kasuwun kalih undian. Nggih, Dipun kalian. pendhet kalian Pak Reza. Dua diambil Ibu Fani dan dua Pak Joko Saryono yang bersangkutan untuk mengambil undian dulu. Monggo, Bapak. Monggo, Bapak. Dua undian diambil Pak Resya, dua diambil Ibu Fani, dan dua diambil Pak Joko Suryono. Awakmu entuk undian ra, Reng, mau? Ah, Ngisi ora fon mau? Undian Harahap. Monggo, Bapak. Nggih, aturan mendhet. Waduh. Nggih. Wah, ana TV-ne barang. Nggih. TV-ne mereke badminton Tron. Polytron, Reng. Poli karo badminton padha nganggo nete. Angel wong iki pancen. Ning tetep ingkang hadiah umroh mangke nggih goro-goro. Nggih, sabar. Nggih. Ini nomor yang saya ambil, ada dua. Ini hadiahnya apa ini? Satu dispenser, satu magic jar. Ya. Yang mana dulu ini? Monggo, Bapak. Oke, dispenser dulu ya. Nggih. Sulah. Ulang, Pak, ulang. Oke ya, saya bacakan ya untuk yang dispenser ini nomornya 382. Wah, nomor rumahku. Piro? 382. Ada? 382 monggo. Iya, alhamdulillah. Ya, ini 382 ya, sudah ada nomornya ya. Pak siapa? Pak Purwanto. Oke. Lanjut ya, yang nomor 2 yang magic jar itu nomornya 779. Ada, dilihat nomornya masing-masing. Oh, ada itu. Alhamdulillah, langsung ada yang punya nomornya. Iya, 779 benar. Pak siapa? Pak Dalimin, iya. Hah? Langsung dia kasihan Bapak. Kali itu satu ya. Dua lagi. Ya, terima kasih yang sudah beruntung dua. Berlanjut untuk dua diambil Ibu Fani. Mengambil dua, Ibu Fani. Pak? Oh, Pak Joko ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Siap-siap ya. Pegang semua nomornya. Hadiah pertama. Yang pertama kita akan bagikan kipas angin. Yang beruntung adalah 8, 4, 6. 8, 4, 6. Kipas angin. Naik situ Mbak, naik situ Mbak, naik situ. Mana nomornya? Podo enggak? Oh podo. Yang kedua, kompor gas. Yang beruntung adalah 2, 6, 2. Siapa? 2, 6, 2. 1, 2. Ada? Batal? Lagi? Oh ada, itu ada. Lari, hitungan ke 1. Anaknya siapa ini? Oh iya, monggo Mas. Di atas. Oke, iya. Oke. Kowe arep nang ndi so? Ya, terima kasih. Dua undian sudah. Masih satu undian TV LED Polytron. Diminta nggih, Pak Murdatmo. Dipersiapkan nomornya biar cepat. Terima kasih. Nomor yang beruntung pada malam hari ini hadiahnya TV Polytron 24 inci. Is nonton wayang mulai nggo TV. Nomor 6, 3, 5. Sing ra entuk mending hangus. 6, 3, 5. Hitung 5 kali tidak ada hangus. 5, 4, 3, 2, hangus. Ambil lagi. Bismillah. Biar ndak milih. Yang nomornya kecil. 2, 3, 7. Alhamdulillah. Ye. Cocokkan dulu. Mimpi apa, Mas? Dari mana rumahnya? Sanggrahan. Sanggrahan Surokalang. Oh, jika ada pun, Mas. Monggo, terima kasih. Ya, terima kasih. Tahapan 1 untuk undian berakhir Polytron Let's 14 in. Nanti masih ada satu yang menjadi puncak di kegiatan umroh setelah masuk di Goro-Goro. Wangsul Sinareng Pak Dalang pun tadi. Inggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi dados barokah dumateng sedayanipun ing sampun nampi hadiah. Ya, Pak Gareng. Nun. Ri palungguhan iki gandeng sing dikersake akeh sing tembang religi pisan khas ya. Nggih, nggih, Mas. Engko dibacut ning nggon goro-goro. Oh, nderek-nderek nggih. Sluku-sluku bathok. Lah iya. Ingkang asta sinten? Kula nyuwun dumateng Mbak Winong Melih, Mbak Birgita kalian Mbak Dian Munasiroh. Wah. Ayo diaturake marang sedaya ingkang kepareng lenggah. Wabil khusus dumateng Bapak Ustadz Fauzi sekalian Ibu Dini. Mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Amin amin amin. Monggo ca dipun aturaken sluku-sluku bathok dados. Allahumma Sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Salatan daimatan bidawati mulkilahi. Salatan daimatan bidawati mulkilahi. Persembahan karawitan Madangkara untuk Samira. Wah iya. Diaturake sluku-sluku bathok. Sing adate yen nggen YouTube utawa nggen TikTok kae sing ngumandhangake ya kuwi Ustazah Umi Laila. Iya. Jane iki ana piyai sing kaya Umi Laila. Sapa? Kuwi Mbak Sekar Robula kuwi. Sak brebetan kaya Mbak Umi Laila. Sing putri cantik, sing kakus, sing kangkung. Sing kakung ya bergas ngono lho, Nduk. Ha iya. Bengi iki kok suwimen ya, Mak. Syekh Subakir utawa mbangun Pura Kencana. Bangun wis cetha, pura tegese gerbang yang besar, kencana adalah emas. Semoga keluarga besar Bapak Fauzi dan Samira selalu menuju zaman keemasan yang penuh dengan barokah. Amin. Yo, slendro. Rerakit bebarengan, monggo tak derekake. Yo. Susah.